Ah, kayak wis rame kayak dapurku. Oncek-oncek ben ora nganung kok nek dadak repot ya. Yo, tak warai. Madang diwarai. Ya ndak yo. Mam. Iki lho Mbak, madang. Wer. Bareng maman lho. Man pedes, gek iki entuk tombo. Dikeki nganu. Dikeki lek sunar gawane. Wah, iya bro, ayo. Ya Allah. Lah kok badhe kan di? Uti ro pisane sangge. Iya. Lah ndi? Lah lho kemen. 5. Iya. Men aku tuku akehan. Ya malah meneri marem. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channelnya Mbak Iti. Nah teman-teman ini abis beresan, untung wis rampung ya mau terus adus. Dan di belakang banyak dayoh ya teman-teman. Dong ewang oncek-oncek. Ini haming 3 wis oke sing rewang teman-teman. Nah kita lihat. Ya, kah. Wah, kayak wis rame kayak dapurku. Oncek-oncek ben ora nganu kok nek dadak repot ya. Ah, oncek-oncek brambang. Dijurusi fotone. Oncek brambang fotone. Lomboke ya rong pitili. Aku terus jagane sing rewang kok. Lah aku reset-reset ganti dempor. Oncek-oncek nganu jagane sing rewang. Lah haming 3 udah banyak yang bantuin ya. Lah iya, gue nek tandangi dia entar ini mau direwangi gitu. Nah, gitu. Aku tadi ngono. Ayo pre rono. Gue nek ora ditompo ya bali aku yo. Iya, kenapa ora tompo? Seneng. Iya. Imu ora kene wedang iki. Engko. Ngeteh apa ngopi, Mbah? Mau tak nganu apa aku setengah adus mau Mbah Muji teko mau sing dhisik dhewe adikku. Teman-teman ini mati lampu ya, ini ibu dan kuning. Kompor karo digur tak goreng tempe bening karo nyambel itu kita masih ada lauk kan ya mas kayak mak emak aku leren dicek mbak mak em dicek mbak mbak em dicek mbak rampung goreng tempe tinggal nyambel ke cuma Lagi ada kita nggak baca mas ya bareng orang tadi nyambel Mbak Dinas jalan sampingin ya Yun aja cik oh ini jadul muka Yun kalau bening dok ngam dok Paham dewe iki Paris, iki ya Yuna. Yuna begelem ta? Heeh, iki wae iki. Paris ora tak dolan mampu. Ben mam dewe anu. Kayak bening iki kayak wortel ya tempe seneng. Nek kadang iki angel nek bening ku ngono iki Yuna iki. Kuwi enak nek kayak bening. Tapi nek mam iwak ite terus tentasi lu boleh orang cewek orang cewek ya nah, gak ayo udah maem mateng ki kita makan dulu sayur-sayur cemplung apa? Orang ini mau ini bengkel paling kayo, kayo mbah laren sih mbah di nganu laren sih, di mau Yanti kancane piringnya iki ning rak piringnya yo tak warai madange diwarai sambele kayak nek uwe nae ambil sari lho nyambel ngono kuwi uwe nae rambo motor nyaladan iki karena ada mangi uwe tak kuwi ora enak cegale masalah iki dah piringnya kayak rak e iwak e do di maem kok uwe nah oh kok diuyuk uwe e ben ayo mam Madang-madang, apa juga? Oh, kayak itu. Madang-madang. Ini kerasa brambangnya. Ini brambangnya kerasa enak madang. Iya, itu tinggal apa? Nah.
Iki masake gelap. Mau paling serar masak ngono lho, Bang. Aku buat tahu nih. Aku pengen bening tenan. Ya, bismillahirrahmanirrahim. Ini apa? Benek lirik bening piye? Lah kan tempe sambel nang, Bang. Sambel. Tempe. Bandok. Sambelnya enak banget tuh benyet ya. Sambelnya anu ya. Enggak pedes banget. Sipan. Saya pun senang orang. Makan-makan. Ya ampun, tak bisa pokoknya mbak ngirit deh. Itu lah apa? Patah nyerah mahan. Dene, tak cukup dia aku. Enggak. Ini saya susu sisi ya, Mbak. Jalur tinggal di sini ya, Tom? Iya, orang-orang di sini. Itu mak emek, iya, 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 apa-apa nih tempe-nya. Ya, alah, kayak kur sambelnya. Eh, pulau. Tuh, muntul. Ini, mak. Iya, kayak dinak mak nih, mak. Mak enak, mau tempe, mau. Iya, iku tuh dong muntul, lho. Kenapa? Kedong kaku. Lupa, nih. Nah, dong muntul lo sakit, wes rupanya beda. Nak sama di sini. Putu lah, kalau putin dong rapat saya. Allah, dong muntul saya ngalung ya, mbak. Kartu ya. Eh, dong muntul saya ngalung bodongnya nyipri-nyipri. Oh, betul, betul. Untuk Jepang itu, mbak. Kayak yang gue nilai kartu nunggu lo. Tempe. Tempe. Ndok ya, beren dong. Nah. Pertemuan dong. Pokoknya babu sih malam. Aku pengen waktu dah menang. Dan biar kan goreng apa? Dan pati. Mbak Marti. Aku tapi mata saya ibu amin sehat. Ini baik ada tinggal. Senam biar bang. Aku hari ini pengen empat nih waktu senam dek. Senam ini isu apa wan bang? Jam 10, setengah 10. Ini isu lo gak bisa jam berapa? Tapi iya yo, Tre. Wis kok rupa wayo mah. Wayo terus kok ngurusi unan kolah. Ya wayo mah. Balik ngedit. Oh, wis rasa senam. Senammu salon ngidul ku mau ya sih. Senam. Malah keselera umum. Alhamdulillah, semangat kabeh. Sambel laris manis. Engko dinggo mak mengkone. Tidak, panas kalau ini lho, kayak gantakan ini paling enak. Lomboknya sekarang ya, lomboknya larang malah gak begitu pedes. Tarik maman, man pedes, kayak ini untuk tombol. Dikai nganu, dikai lek sunar gawa nih. Kayak dikeperu IS, yo. Nek aku mau sing dikai IS. Yus ngene wey. Yus ngono enak no, kayak ayo kayak doti umpe. Gak ya. Iku pro benjot. Lah ya dikerjani kon oncek-oncek. Kayak iki kok sik lanjut. Ngunduh kembang gandul. Iya. Wis kon nebang ke tak doroan. Heeh. Lah nganu sidone mbel pecel saiki opo? Lah kan mesti sesarni aku kan. Ora bener mau dadi seneni nyonya. Pai do wis mau tuwek engko dak. Tak goreng jilin nek nyes mau sesuk. Lah. Sesuk tak goreng esuk. Lah ora sik santi kae. Heh. Ora wani gawe dhewe. Ora nek dipajur. Ora nek. Lah nangger ukurane sekilo piro anune piro ngono bae. Wis. Eh, ini gambar. Saiki mau ngomong lho. Wong rene. Oh, berarti wis kena sinyale. Napa? Piye? Endi? Bocah. Wah, iya bro, ayo. Ya Allah. Lah kok mbak Dekan di? Uti lo bisa lesang iya. Landi. Lah lo kamen. Limo. Iya. Kan aku tuku akean. Ya malah menerima rem. Iya. Terima kasih. Tan jero wong sambuh. Teman-teman tadi saya di kebon ya dikerubung ular. Anu opek dong katu mau dikerom yang ular jadi beruan dong. Dan ini kembali lagi mau ke kebun teman-teman, mau mete kembang paya ya. Tapi ini mau saya tebangi aja, soalnya tinggi-tinggi. Kok ben didelui wong-wong kayak doning jeru pawon. Saloknya do guys sambil pecel. Ini saya juga mau cari empon-pon ya. Ini nebangnya kok nanti ya.
Tuh ya teman-teman ya, daun kembang paya sama daunnya juga mau saya masak. Tak petik dulu. Ambruk dapat satu, tadi enggak kesoteng teman-teman, aku dine kembruan berarti meluwayar Bang Uci. Dapat satu batang, yang lain juga mau saya tebang aja. Tapi kalau ora petik gede rite. Kembangnya rata oke ya, Mbak. Wis iki dine kuwi lho. Tak gantole lho. Lah wong iki wis dicekel kena. Ora kenek wi, demi tak gantole kok. Jalang kok ambruke rono. Aduh, anu pisange. Kak, ora apa-apa. Pokoke dihancurne kabeh. Tapi kok nek hujan ya anu meh ya semi. Mandak semi. Ki ora dhuwur. Ora dhuwur. Nah, hancurkan semua ini. Hancurnya semua. Kodong kok sik telung wit. Iya. Telung pang. Pang obat. Tapi kok kaya men anu muyu nang. Jadi dirambati pesisir orang tuanya, kuasa orang. Ini umpan gue paling ya. Sepupu saya enak lagi baru saya. Kocoknya gandul. Kok juga kulkas dong gandul ya. Lah? Dan kok alom? Cik sok cemuan lah saya. Itu namanya dari cik sok. Eh, kok repot mbak? Apa ya? Gila. Iki dipikili sisan toh, iki lho tak kene ngene iki. Panyong ngene iki. Iya. Lah nyamuk. Lah operas di pikili ngomah kono kan nyamuk kene. Ora enak. Ora nyamuk. Nah, ini saya potongin semua ya, tak tebangi iki garek mritili. Kene mburi sing entuk sepiro kae. Buat tambahan. Iki bangga sing mau. Tenagane. Iki Mbak Nong balik karena anu arep arisan kae mau. Kok bengi lanjut rene neh jare. Iki engko mending digiling neh lah preh ora usah dideplok preh. Iya lho, ngadeplok sapa. Tangane teklok. Paling wengi-wengi yo ngantuk. Lah iya wis giling neh penak saiki nek gilingane. Iki cek lanjut neh Mbah apa Mbak Gondol. Urung tak anu kok. Oh iya wis. Kowe ditinggal dhewe ya. Usane Mbah Muji ning kebon. Lah aku sik karo arep golek anu laos, sere. Engko bengi rene neh ya wi ya. Tugasmu engko bengi bikin BO boel ulu, bolu keprok. Ya. Eh sik tak nglanjutne karo Mbah Muji aku tak golek pon-pon ning kebon. Mbah Muji kok ora ndang digolek Mbah Marti to? Ora. Nih tadi saya udah njabut lengkuas ya. Pokoknya pon-pon ning kebon apa-apa enak ya. Ning kono sere, terus jahe. Wes kita unduh dulu. Lauknya kepira ya Mbak? Kurang. Kurang apa ini? Nah, cari seri. Seri ini apa kaya ya? Sini sana. Nyekeng krek nih sorbit pita mak. Nah, dapat wae. Pilihin yang fokus ya. Kita kerek beri pilih. Iya mbak. Pilihan bodoh imah. Wek. Kangen ya mbak. Tenang rek. Biasanya kayak kemerecek di amor. Ya pas ngumpul anak kini renek. Lah wong wing mabengnya tak tarik ini mah loh. Dari ini aku mah ditanggapi wong terus kesel. Tenang rek. Ya saya piye ya pengen ngertak nih. Neng kamar ae rasa nganu, rasa nanggapi wong aku. Panggah wegah ngono nek urung iki dibuang iki mamak urung ngenteng. Ndang gak iki disarapan. Wis tak ne. Karo sampean tuwek ndi, Mbah? Lah iya prayo tuwek mamak sampean. Anake sampean sing barep Lamim. Ya mamak Kang Ojak. Tuwek Kang Ojak karo Lamim. Iya. Iki sing anu apa meneh? Ki jae, Mbah, lek mau kurang nek semono. Pon-pon kebon apa-apa ya, Nek? Iya. Ini ya bulir, jahe, laos. Kayak mau ngasih enak semua nukai. Boleh nimbung, Gi.
lah paling. Murah niki serai nanti serai rawur pure. Sering ngongkon aku nandur mbah. Oh, wes tuwek mbah, lagi loh. Kayak kacang nantian. Eh, lah kuwi lo jagatan, Pak. Jae wes. Sering anggere anu kon duduk nih sekilo tak duduk nih. Cukup ya karo kayak mau saya nek. Cukup turah. Ya mbak. Eh, saya tak ember iki pon-pone. Kesel mbah. Keren. Kayaknya supreme saat ini jadi jejer. Ya bisa no. Kancane udah balik salah. Ini kayak mau anu nih. Apa? Mau Siti terinya nyambi ya Siti. Nanti nyambi ya harpo. Yang kereso tuh anak ayo. Orang kena di sana. Ini saya ember, pon-pon ini, wes leren. Saya mbak leren mbah. Yo. Kayak senggai sambal pecel. Bu digiling nih wae nek ndeplok mesak nih. Sore yo. Ndeplok ya hene yok. Ayo yo. Ngono ora apa-apa. Ayo ga nyaman yo, sak rumah yo. Wes kita ke rumah. Lihat Supre sendirian di dalam. Kuat ora mbah nggo kuwi? Oh, kuat to. Gimana kabarmu, Pre? Dewean rampung. Lombok. Lah, ngelen kencur. Heeh, kencure gedene mateng ya. Godong jeruk ya entah tau ngono kuwi. Heeh, engko pek godong jeruk. Ya, godong jeruk apa ya mateng. Lah iya nang mburi sambuh. Wes, ki tinggal ngilingne petuk sambil pecel. Kayak sesok lanjut lagi ya, teman-teman. Wes, iki sepertinya sampai di sini dulu ya. Iki aku terima kasih banyak sama Mbah Muji dan juga Supre dan kawan-kawan yang udah pulang. Ini videonya, besok jumpa lain waktu dan jangan lupa subscribe. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cek kurang telung dino wis geger kaya wong ewo. Lah ya. Ora rampung aku nangis nek ora diwangi. Lah iya, alhamdulillah. Terima kasih banyak.